sanak kadang miwah tanggi sedaya ingkang purun Bapak Andir anggrawuhi wonten ing adicara punika nggih walimatul tasmiyah ngiras-irus akekah nggih matur nuwun sanget keluarga Bapak Ari dalah Ibu Jihan ingkang sampun minitaya kalian Denansa campur sari pinangka dados juru panglipur wonten ri kalenggahan punika ingkang sineng guyung 17 audio profesional ugi Hawaii video shooting production ugi saged damel regenging swasana kanthi swaning para waranggana ingkang endah sulistianing warni. Piniji pinangka urutan angka setunggal ingkang humarak sebo wonten ing ngarsa panjenengan sedaya ingkang saking Jawi Iring Madya nggih tepatipun wonten ing kutha Grobogan. Semoga kepada jengkar saking papan palenggan katur dhumateng Dimas Ayu Diah Ayu Denansa campur sari lo ngono kasugengan Mbak Diah Ayu dalu punika. Injih, wilujeng dalu Mas. Sugeng dalu. Injih. Dalu punika sowan wonten ing dalemipun Bapak Ari, Mas Ari kalih Mbak Jihan. Oh, Mas Ari kok Bapak. Mboten dados menapa sakmenika sampun dados bapanipun. Oh, injih. Alisa Siva Almahira. Jenenge putrane rek apik men ya Mas. Sae no. Menika asma kinarya Japa mulane kudu diapik-apikno ngoten nggih Mbak Diah. Sami kalih kula nggih Mas. Nggih Mbak Diah Ayu. Ya, Diah Ayu Krisnawati. Krisnawati. Injih. Sae sanget niku. Nggih, werdine napa Mas? Werdine aja lali bayar utang. Rumangsane. Maksudnya iki nek duwe janji kudune ditepati. Oh nggih. Saderengipun ngaturaken sugeng riyadi sik ya Mas ya. Nggih, nyumanggaaken. Tasik bulan suci kalih ngaturaken sugeng dalu Bapak Ibu kepanggih melih kula kalian sak rombongan Denansa. Lho. Ngono. Oh iya, mesti lali ya. Ayo aja lali mulai tak elingno. Iya Mas. Lho, ngono. Nggih, niku sampun mujiaken Ponang Jabang niku wau. Oh nggih. Adik sapa ya Mas? Alesa. Adik Alesa mugi dados putri ingkang salehah ya Mas. Miguna tumrap bangsa lan negara. Amin. Allahumma amin. Lan jenengan sampun mujikke? Sampun wau pas ngajeng wau. Oh nggih ta. Muga-muga dadi putri ingkang endah sulistianing marni. Oh iya. Mituhu dawuh tiyang sepuh, pinter nggih ngangsu kaweruh, saged nggayuh punapa ingkang dipun gaduh. Amin. Kok beda karo bapakku mbiyen? Piye? Biyen aku lahir muga-muga bocah iki dadi penyanyi. Ngono ki Mas. Ngono. Ya kelakon tenan ki terus e. Kelakon tenan nggih. Injih. Niki tos pundi Mas? Nggih, nyumanggaaken sak sampunipun derek dedonga monggo atur panglipur konjuk dhumateng keluarga ageng ingkang sampun makembal wonten dalu punika nggih. Monggo Mbak Diah Ayu. Saderenge diparingi ledung riyen nggih Mas. Lela ledung injih. Pripun Mbah Kong? Oh ora, engko iya. Lagi gemek kewencenge ngono iku lho. Ketoke nek wis riwari wala rambute niku kok. Heh? Iya. Iya bedane lek wow, Pak Kartopel rambutnya putih kabeh nek kuwi enek birune. Enek birune. Lah iya. Oh ijo. Ijo varian. Varian bubble gum ya. Ijo es krim po Mas Samu. Pun bawani nggih Mas.
Mas. Tak lelo lelo ledong cep menengo anak kucah ayu Kula nek jenengan nembang niku kemutan nika lho Kemutan swaregi. napa Mantos nika lho Oh, Mas. nggih. Walah. alhamdulillah Alhamdulillah. niku pancen rada mirip Mbak Mirip suwantene nggih. sithik Sithik. bedane nak Abah Mantos niku serak-serak basah Lan jenengan? serak-serak bosok Kok basa ki piye ta? Nggih mboten. nggih wong mriko maestro kok ibu lagi umbah-umbahan ning kali Saniki kula kelingan sing liyane Mas. kalingan apa Kelingan sing dalang kondang Pak Anom nika lho. mosok gitu Pak Anom Surata Nggih. Dan jenengan? Loh. Nggih Anom. kula Nggih. Anom Anoman. Anom ora Anom Surata Napa Mas? Anom Panurata Kebak jenenge. nak rata berarti kan ora blentong-blentong putih Iya. kabeh Apik ya Mas malah. Apik. Dah gatele. ora ketok blentong-blentong enggal enggal menengo anakku enggal emban jare kawong
aja pijer nangis anakku sing ayu rupane yen nangis ndak ilang ayune menengo anakku kae mulane datari kaya buta gegirane lagi nangis menika tetembangan nyiras-nyiros pamuji kagem